wani pamundhut podang kuning. Oh iya. Mumpung ana ratune podang kuning sing hit ana ing YouTube. Yo Umi Afifah. Mumpung sewaning Pekalongan ning Kuwasen ning sesi pamerno suaramu. Mergo dadi anggere Umi nyuwara mesti akeh ning YouTube sing kepareng memberi semangat. Pekalongan hadir Umi Mania. Jumeneng mboten. Oh iya no, jumeneng no. Piye to? Oh, saka kadang-kadang Kebumen, Purwokerto. Nah, pokoknya Umi Mania dimanapun Anda berada. Ya. Nggih. Bawani ya, Nduk? Nggih, Pak. Oke, siap. Nah, diaturke sing becik, sing apik, aja nganti sini-sini ya, Nduk. Nggih, Pak. Ayo. Dasare sing mirsani sing akeh semene, mula sampean kudu semangat ya, Nduk. Nggih, Pak. Mula Kang Mongkon nembang sing apik ya, Nduk. Nggih, Pak. Ayo. Yo, Nadia. Ayo, sing. Ki aku sing salah. Iya, arep ngejak menyuro pengen dangbar kowe meni ora. Ayo. Nadian wujud temong peksi. Halus manis nangsa make wasuwenggan golek isi podang jenar Nyanyo hiba bunga nyanding bisa dadi tombo ya buka celuk langsung dindangdutke nah jogeton Nduk nah, silahkan menepis jari penonton sampean kira iso joget buktekno joget itu ya apik iki ayo mung isinan dek iki isinan sok alim ayo ayo podang kuning oleh Umi Afifah coba kaya apa ya yuk esok awan ning omah ora
sore omongnya ora kesel to, Gem. Omong ae. Iki lho sindene pirang-pirang ditanjake ora. Omong ae senengane ora. Bener iki Mas Gareng pan-papan Gong ora. Saiki wayahe lagu-lagu ngono. Dimanfaatke sinden rene ora healing iki nyambut gawe iki ora. Rene kok kon mangan tok karo kon macak. Ha iya. Dimanfaatke no kuwi. Ha iya. Mau ana sing mundhut kutut manggung iki cocok banget iki kena gelaren iki. Ha iya. Ning kira-kira piye kene sing seneng ora kutut manggung? Sik telaten, Pak. Mirengke kutut manggung sik telaten mboten? Sik seneng mboten? Alhamdulillah. Kutut manggung setuju? Setuju wae kari ngrungokne Dik. Ayo. Dapurmu piye melu iuran ya ngawur ora. Wis gong meneng gong yo nembang ora. Rumah saku omong ora. Wis esuk prae omong. Diwiwiti saking Ibu Sukesi Rahayu. Nah, tak golekne sesepuhe Waranggana, mumpung sing gender ya sesepuh. Saka sepuhe nganti lali, ayo. Kompak, Ayo Bu Kesi, slindro menyura diaturake. Oper Pak Dalang. Hah? Oper. Lagi sak nyuk njaluk opernya apa lho? Penake nggih lek sak nyuk ngoten niku kok. Ya wis ben diwangi karo anakmu wedok sik. Yo Umi Hafifah yo. Iki sore mau urung nyuwara. Lagi kan sinden biasa dudu bintang tamu. Ora apa-apa. Yo. Perku aja kalah karo mbokmu. Neng pelang ha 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 ongkak kenduk ha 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 keringan. Oh, oper Mbak Lia Sundari. Hai. Ya, Mbak. Anggung emak mana hahas hahas ati.
Gembel, Kis. Iya, Kis Wan. Kong. Lukis. Kong. Kong. Iya. Tanduk, Bu. Ur ketek. Kong. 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 Nyetel radio batune anyar ya ta ning lincak ngarep omah kae ceklik kutut manggung cepakane iki kopi kenthel karo apa jenenge gedang goreng anget rokoke rokok kretek bar kuwi udan deres bledeke teko sambar mbledek ndasmu wong udan deres bledek kok nyetel radio ora kena ya Lek ora kena ora tok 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 ora yo sapa kok ya balik ke fokus semula Bu Kesi ya Bu Mangga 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 oh he oh mangga mangga oh he oh mangga mangga he oh mangga mangga ga mangga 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 Wanda wani nyoba lho ayo lho bocah yen alus ne meneng-meneng malah apa-apa iso ayo bocah iki lek meneng ngono mesti apa-apa arep kuwi ayo ndak coba pinaraing gangsa Widian ha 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 ya no Pramitra kang nolya nggih nuwun sewu ibu ingkang jilbabipun kuning asmanipun sinten Pak Lurah Pak Lurah ibu ingkang jilbab kuning asmanipun Bu sinten niku lho Bu Lurah nggih Bu Lurah ya ndak sugeng lenggahipun Bu Lurah ayo ngono elok lho yaene Bu Lurah sik burung sare kok ayo sugeng lenggahipun Bulurah nggih ya matur nuwun ngono iki pimpinan penggerak PKK lho ora dadi iki desa Kuwasen iki nggih ibu-ibu jalan apa ora kompak apa ora gumantung Bu Lurah kuwi wayangan ngene iki mbok Pak Lurah ngotot pengen wayangan lek Bu Lurah ora setuju ya ora kelakon mergo sing ngurusi konsumsi mesti Bu Lurah karo ibu-ibu kabeh mosok wayangan sewengi sing nabuh dalang karo sing nyinden poso ayo mergo konsumsi ya penting dasare konsumsi banyu mili nang kene ora ana kendhate kopen terus ling ngurmati karo seniman nganti kaya ngene matur nuwun awake dhewe marang kabeh para panitia ling rengkuh sangat luar biasa ya yo lebokno gending ndak wangi wangi ya labak ketut mangga walolo
aja kalah semangate karo masyarakat Kuwasen. Ayo, yuk sing semangat kakung, yo sinden pitu bareng. Jiro lu. Yo. Oh, jajal saiki tak lempar ning penonton. Sing yuk sinden pitu, yo sedaya penonton ngentasik kepareng lenggah. Kersa nggih, Pak? Kersa nggih, Bu? Oke, yuk sinden pitu, yo penonton kabeh. Jiro lu. Masalah kaya ndelok bal-balan. Ayo. Kompake sangat luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk penonton malam hari ini. Wah, elok sih. Angel golek penonton kaya ngene iki to. Ayo, wah jan elok. Sik, ae ganti diwalik. Sing yo penonton, yo sinden pitu. Melih ya, Pak? Wah, kompak iki. Yo penonton, yo pitu. Jiro lu, yo. Sinden kabeh mikir didekek tepuk tangan kagem penonton. Ayo, wah, elok iki. Wah, kiai nyeni kaya ngoten iki. Pripun niki Bu Lurah? Pripun Pak Lurah? Masa tahun ngarep ra nanggam neh. Terus tawa iki lho ora. Hebat luar biasa Bagas Waras kagem para penonton sedaya. Mugi-mugi ingkang mirsani nganti tutuk lakon diparingi tutuk anggene momong putra wayahipun. Yo, Bu Kesi, yo. Oh, nyata sinden kendel ngene. Kutute Pak Lurah. Ayo. Ijen riyen nggih, Bu Lurah nggih. Mboten napa-napa nggih. Kutute Pak Lurah kajenge dikudang Bu Kesi sekedap mawon. Ayo. Ketoke sing ngrespon apa ora ngono. Ayo. Ya Bu Kesi yo. Kutute Pak Lurah. Omben. Sewengi pripun Pak Lurah. Pindhung kok aja opnam kowe malahan. Kowe sak madya wae kok ora. Wong iki lek kakean kuwi biasane malah juarai. Ya. Bener kuwi takong bener-bener kuwi. Ayo. Melih Bu Kesi. Ayo. Dipakani genti. Kon dhuwur Bu. Pakan
kutute dia langit cilik. Waduh, Ada makan. Putri. Tutupen Mbak Lia, yo. Nano. Jarwa muda jarwa Matur sembah nuwun.